Wong kalake ngebumah. Pancen
kang sinodo kana iso mira luwir gendhis waktu kang cahya iki manusa tanpa lagi yang diwole putra nata adema wong tuwek pingin diharapan paculian ini aku makono toh wih bicang rumiki isun dijikuta ditikuwa atasi wong bianyuangin tuju ngomong bianyuangin penuh gak priye sih gue apa penuh sih gak priye gini muka masalah mau coba wukudan disana hei apa bianyuangin ya kalau iya bianyuangin ku priye tau iya wes suara niro elakai lukun mene kaya gandrung pon pon siapa? Poncol kan abik kan liar sedengkul solong masalah liat magia weh iya apa kak iya kau ngomong iya mari iya magia oh sing mes melu-melu ya lo, buat sudah menang apa enggak pakai bayaran ini tetap. Ya weh, orang menang biayain wes. Oh ya, ya, Miki kepiten. Miki kapan mangkate? Kapan mangkate? Mari mau lo. Pragan. Saya gigi mangkat sekolah. Oke nih wes. Oke nih guys. Repot. Mugo aja pati celatho ta ya dadi wong. Sapa kok? Watuk. Aku ilu-ilu amas. Aku ilu-ilu amas. Ijare jangan kok kudiku ayo. Aja ilu-ilu kelat dai. Namae. Cek diku yo. Halo malam ya ra mayo kang godhonge atau iman gendinge ora paculku wang anti nganti kebyang kletring lawan kari gedhai mau capciki Rika iki ngomong parat ante-ante sakta tau ngomong parat iso masa kudikut tau kira mau rada curiga ya iku ya remang naikkan aku ante-ante diowo saki wangsahelan aja wangsahelan ketiga makio yang tersinggung Rika ngomong kudikui kau ala kudikui tersinggung masa parani parat iso rondo gede ante-ante gede Rika ngomong kudikui kan nyocopan kenaki rondo bener lho Rika warah-warah kagumono rondo cangkep wiri wotok ngerti ya mes wis kancangnya rondo seketian sih ngeruhan apa-apa ya bagi apa tak kang mes sirah goreng bisa tak mulianya sirah manggu hati-hati ngocokar budi ayo dia kenapa kuping-kuping iwan dewek
Jeng, aku anti-anti mau rudol cikar itu. Pak Uwo? Mau rudol cikar. Ini aneh, weh. Ayo, terus ini, ayo. Jangan. Imya. Hop, hop, hop. Tanduk, ini lho. Hop, tanduk, ini. Mawa semilu, ayo. Kok iya yang mau coba nubungin lo ya? Eh, kami salah, ini mau barang. Iya, aku salah. Kami, ya, keletih. Ora eneng. Mugane cucuk iku wae bener nguruti kau. Isin mosok nguruti kok dhewe salah. Ayo, kawanan meneh. Nggih, teko kawitan mawon. Brother suarane enak sih, Bro. Ya, mesra nang sunamen apa nang. Suarane mesra sapa bisa nirone? Wah, suno bae enake teko sang abang. Perlu kok. Lari iki sira. Ya wis. Ojo papat perawan kek, perawan mundur kencelan. Nah, wedhus emak sore milu nyambung piye. Ya wedhus. Ana peman. Gawe kopat ya ra uliri ma we. Cacang dewen iki ku. Hei, cacang dewen. Kok diawe iki macet ngagetaken jantung selekor kari 48. Kudu blok moring. Marine sing moring. Wis kaget isun kudu karo. Kaget isun wong emek glumnya. Megawe kan sederhana pina bu. Dia ngomong aja barpak-barpak. Nganggo idep pasangan pe naos. Wis ngene. Lari ke buka-buka. Jai ana jero ruwet. Jalan kapetan godhonge anu pin geni itu sing cocok kepetan RT kok kapok girong wis sok mutake ruwet. Beneran anak wong weruh-weruh. Ya mi aneh wis. Aduh cangkem mriku mulo. Sendalem yo ora putihe katut pisan. Cewek idep iku meneh mripate cencorong. Ya iya, tapi masa kartiku nganggo LTK iku. Tapi warnane kok kaya ora kaya motone diarong kok. Wis weruh sepanjen oleh isun ira weh. Kira oleh masa ketaren, Jon. Memang isun mimiren. Amat gundong yang kali pura. Wah kayaknya Rondo rumangsa. Iya iya. Iya, ki rondo pisan. Ah iki rondo iki mek campur sari ki marang rondone. Ah iki make anake ku rondo kabeh tekan. Rondo kabeh. Iya. Mateng, Sun. Ya pokoke muga rondo pisan. Mas isen rondo bu. Ya engono. Kan loro ing dile-dile ya. Acane ngadu yo ben selu ben. Apa sih? Arep roh, arep roh. Roh ku dine rondo. Arep roh bayangane rondo saiki yo nek ora ditok. Iya. Wih, teman-teman. Mas Ari. Wih, ojo karo marang aku. Apa? Merono sithik ngedhewa merono. Aduh, ai cocok ai. Ya ai. Aku. Aduh. Mati jaya. Eh, aku wa. Aku wa mamis. Mati. Eh, aku wa. Aku wa kan. Oh iya. Ya bloko bibi ngepet to ai. Wis, tau rumis. Eh, lu tau rung no kono bengian. Aku akan lu telongkong ring pesuten no. Terus? Wih, bokong kayak pancen. Eh, ini kasih ngeru kang. Eh, bokong aku tiku tangan teknya boyok. Wih, mangan musuh ya. Mangan musuh. Eh, semuanya ronda jaman no. Eh, iya. Jaman no. Ayo.
Darono dimaklum awak kula nyadulur penonton. Menawi lepat sedaya nyuwun ngapura. Ajaran dir, ajaran dulur. Ayo mampir kamu gay dulur-dulur. Wis, bahasan di kono mau saya gawean. Gawe ya, terlama wis sira. Eh, kelen di omong. Hei, kakane, anang apa ngadune? Eh, wah, angkate ku maneng kene. Tidak ada dine angkate wedul kenapa? Eh, iku cara jawane kelen, Dek. Arep nyang endi Kang? Sing ono dhe arep ngidul merono. Pernah bener-bener tau nang gawean, Dek? Anang apa kakang ini tidak ada adine lakonnya janoko muncul butok lakonnya bareng iku mah wayang kulit lakon bareng kang ngono dik lakonnya janoko muncul butok iku mau biawean gitu matai do wero satu jaran merita jaran wong wadon kadung sing ngero mulo kenceng lan ngira tapi kadung wis ora atine ro ngrawati wong wadon sing karo-karuan sing arep oleh penolong ya ya aja bong iya pirang beli kunjangan yang meseran aku toko muncar oleh 500 toko ning kecapang 500 iya wong wadon iki ora ngomong kendek pamseran nek kok kunjangan mencak ambyae biayar tiga yang muncar 500 ya yang ketapang 500 aku weh semuanya kak aduh jajan isun sampai tombolo 5 sekat je eh kang petang atus ku sun setoran BRI nanti tunen kundangannya muter petong atus yang ketapang petong atus 1 juta aku nono akan ngulia seketek gini ya main ya milik kundangan jalo semua ya iklan moga aku tigur kayak ngerawati anak ibu aku benar. Iseng wis ngomong. Aku kadung sing demen mulya ngeraino, kadung duwi mulya maning. Iku ora enak nek riko sepet menungso. Ya kabeh menungso urip ya kadijut enake. Mulyane penawake ngentek-ngentek kakak. Mane iki kok kan dia jelengan ta. Barat. Cekakere kok bebek kok. Dengerane cekakere manis cekakere manis. Cekakere. Cekakere percaya cekakere manis. Yo sing percaya iso. Kemutangane lanang sing bene maneh. Nek ngomong nyawa duwe kae cekakere. Hei tarik suara. Hah? Halah emang. Enak-enak. Emang. Jatuh kemerene cocok ini itu cocok ini itu cocok dia kata kaya selera kemangkat ya cocok kaya menang seru mesin yang pernah Nawi lah habis eh ikut cocok jadi kok toleh kan cakep SMS jadi kok toleh kurangnya kan toleh kan yang jenis dia iku uang jare Riko barang biar penyakitnya berias iya pinter kalau pinteran isen nih biar biaya ini uang mati kok iya mas kenawi salah boso ya rambut hei tadi suara Mas
Gedil dempet tadi utiani. Meserannya repet ngetai utiani. Senajan gedil dempet ngetai utiani. Wah. Senajan gedil dempet tadi utiani. Wah. Meseran terus yang merimbas. Anu pasal aja meseran ngetai utiani. Esok esok dibayar panitia biji siake. Ajune mentolok ngundang kowe seru wong edian diundang. Yane piye pinter ya. Ya iya. Tata melek. Ha. Ana ring tanggul. Waduh. Wis ra nelek. Mula iya. Ya iya. Piye koyo bregol. Ah lopot. Ah wis ra elek iso go bregol. Tata melek ana ring tanggul. Wis ra elek. Mula. Yang merapikan ketiga tuku penita yang wana sobo beseran besok aduk mata itu hati juga merapikan ketiga peti sudah sangat keberanian kira orang nyanyang meseran masa menyanyang meseran dia tidur juga waktu mau tanggung aja makan kanggung jam ya ngobyok meseran dunia malam selasa teko diantem malam rebu sentang lorokan dikira dulu bisa yang menang gak bisa aduh pula gua hatinya elek gua bisa ngarang bisa elek ya sini lu kayaknya pernah nyagian nilo nyagian nilo ngomong nih son alah ya kok jadi oket mau gini nanti gue ya elek ya ini mau jadi tonggol ya itu mau jadi nyoba nih gue aku masih nyoba jalu-jalu jam telur ya kok mertem belakang aja ya mari ini gua ngatis di kongkong ngaku kempul ini gua gelendai kayak kudu lagi ya bilang biangkan itu aduh sah ayah ini harapnya sebia yang soboh iya itu salah biar itu juga kelakuannya karu-karu pasti boleh hampir gue kau jadi penuh itu sebia yang soboh biar sebia yang soboh yes punya hati kau dulu suju kau iya ini cari biasa nanti cari uang salah nih uang bosa usik iya ini wiswayai uang udian-udianan lur yang kepuh lencer nyangkap ya jadi yang bengi wayai edan-edianan sobo-sobo sembahyang tobat tinggal ini kurang cocok sia-sia memangan kesenian aja lali yang lima waktu ya le soalnya lima waktu pun besok kena ibu sanguni matai takonan pokok besok iya kuliannya aja lali ya kurang apa tau nali apa ngerti makan di ayo apa juga mau kok gila apa cuma mana saya ngodokan duwe siapa mau tau anu mama siapa kang duwe mau sama cuma siapa saya gua bareng-bareng anggap aja ya coba nih ngobrol lo ngarit nih bisa sih ngobrol oh eh yang itu sama kan duwe mau ya pernah ya duwe sik aja sungkanan megawai kan jungjung tak jiro megawai sungkan bayaran kurang selawai pecututin itu gue tanya umya ayo tarik suara disiar be bis kisrene ketika besok aran mojoan yang sedek-sedek yang waktu dibagi ya iya soalnya ini sebetulnya kujangan yang terob nom terob ini megawannya kudu sedek-sedek sedek-sedek yang negara itu yang acarai acarane gitu gai lek sila roh mau barang meseran malam minggu saiki ini main yang taman belambangan saiki gai saiki ini mes iya ketimbang tunggu esok-esok ayo ketimbang tunggu esok-esok iya ayo mau dulu menyampai ayo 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 ayo
medegian gending sing warah-warah. Asem mengisinkan saya bin. Alhamdulillah. Iki ndes kabeh ta iki poso cumplung. Cumplung. Wis rondes peno iki. Ya yo sing semene akeh iki bek manusia ngono mangan sego kabeh ne. Pusing. Mangan kerikil. Mangan kerikil kok. Ya mangan sego, Bro. Piye-piye nyelok, Bro. Dia main gini kalau ngegaya. Abuh. Heeh, metua ana ben dule meneh iki. Eh, alhamdulillah. Untuk kongos-kongos ini. Abu kok. Abu ngomongin penokar kok bedut-bedut kau. Wis perlu jerebet sejak mulai awal. Dek sepuyani dulu koncor kan si Jiki suara nih mulu bedut-bedut atau ini asal lagi. Katuhan yang tipi kok palsu ini asal lagi. Mulai nih tau coba dia makan suku panas. Kok penuh ngomongkan makan suku panas ini mulu mulai buru lahir perotol mulu jerebet. Gitu-gitu gile lahir brotol maksudnya lahir brotol itu lahir brotol turut di tulang mulut di jerebet hei kacung biaya iliannya kacung nangis kan kacung bener nangis sih kelentik kacung mau nangis nangis buru lahir brotol nangis beda mulut jerebet sangin kecepit pelocok loh kecepit berwaduar eh toko pulsa saya katanya gue telepon ini ngomong dirugia itu entek kaitan selalu ya kaitan penuh toko pulsa kari mau sesean pokoknya ngomong es ambil kare buat lain eh wajib gitu ya salam sulung matur nuwun salam maka bener iya bener salam ya pedet-pedet juga ya sih bro iya sekadu ini gue salam mau aturan ya pada perono di dalam. Ya. Soalnya dulu re penokan kabin podo toko mrene. Yo. Soalnya mau menawa toko mrene iki ku tambe iki dikile re. Jare macam iki yo jantan. Yo. Yo ngomong tok lah iki ya. Mau kon salam iso ta. Eh masa kok kon. Kok kon salam ta. Datang peno ganggu padane arep salam. Ya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya cuma lo kangen cuma orang mau sidik. Mau sidik di kubur. Datang penuh. Ya ajakin, ajak penuh assalam ajakin. Assalam. Wis juara naik hingga tu guru. Assalamualaikum. Ojo ni ojo ni macam napasnya langsung menomel hingga tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marah kali cepat benar dia. Assalamualaikum apa pun. Jadi sebulan ni kalau tinggi masih digawe-gawe. Mulu pedat-pedat. Ya silek di gibet, buka kan wis salam sun, wis diwakili arane. Awak gedhe matur nuwun kudu khusus nyang pemerintah Kabupaten Banyuwangi. Super khusus maning nyang dinas kebudayaan dan pariwisata. Iya, anane mocoane lebih juga di ini iki para nalane karena kepeduliane pariwisata. Meramaikan tiap-tiap malam minggu kesenian lawas ini diurip-uripakan maning urupakan maning iya ini warna masyarakat kota bawah saya mau cuan ini magi ono ya soalnya sangat pariwisata ini dipimpin bapak itu Bramuda tambah maju saya kesenian merono-merono urip kabut muncul merono-merono iya bagus berarti ya segala macam kesenian ono saya gini ya tetapi lah negeri gantian gantian berarti komplit ini ya komplit harapnya lo ke band juar ngomong ambil pun lagi lari kudu sabjar ya tiap lagi sabjar ya mas apa bos ya sebisa maning kaya pimpinan gimana kaya bapak Bramuda dibantu aplikasi ini aplikasi ini segala kru-kru ini maturnuun apalagi dewek kalah.
Bali ngono ono gedhek ya. Nek kudu si sapa cul iki le. Hei iku rai tap. Hei sing ono matane ya le. Sing ono matane. Hei anak iki wong ta iki. Oh iya anak iki kucing. Aja-aja pomong ning bungono. Ha, iku motok. Tok kan. Pomong oleh. Apa-apa ame-ame. Ayo muci air masa ayo muci air untuk guang gitu ya kalau mik cak ngomong bisu aja aja ya kalau mik dan sangu dewek wedi ya putinya par penegai aja cuma rek mangan codot lagi wah ledekan kok entek becak telu iki oh aja jeng mikil e oh iya kita selung usinya oh balik angin iki baling sakit desen sakit lahir penolkai ojo kasar-kasar ojo manunda sing gile iki mahkota sing gule yo kita ngomosok semuanya kaya awak he bro mau gue sangat mau mentem ya bisa ngomong mantuk kok ya li acak ini pintu suaranya kaya parna sakit bisa semua lebih yang mantuk atok suara jual ya suara anak bener aja ngomong es aja nganggu es bener sorong suaranya bener kita kono jadi aja kaya tau paham iya kan sungguh ngarep ngopi cak ben ben. Oh. Kok tetep takone kono mau? Bener ya bener. Sing ana elek-eleke mbok ngarepe megawe maca bismillah. Nyane selamat kabeh. Bener. Ah, kuwi kecal. Kok potongane kaya blotok bener itu ngomong. Abu. Aku kenal melayu gawe. Mat sopo pada kali sambat. Dia tuh. Oh, sing. Kira-kira. Ini ya. Maning pun lagi cari bensin loh, matu. Oh, abu. Wes tuwek. Di telung dia tadi apa? Nah. Metu juga dia saya nak. Tang gue tuh kau seliro boh. Ya, ibu harap seniman. Mari ngombe es mawe serak es. Dek ngarepe pun ora dilek. Metu ya kan apik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja dijawab, kena iku maksud iku dikene wiyen iki conto. Metu juga den ya Allah Rabbia Karim. Eh wong juga den ku bareng enak. Alah, enak kok wong bareng nang panggonan iki dileng diapa-diapa. Ajak ya Allah. Garani sing enak nek wong juga den. Kepala jadi gending sing sing ape sampe milu juget njotos ya ape milu juget pasti diladin nak aduh mung sing arep joget sol ya sol bunder Cuk temenan. Lompa sapa
Wah, rejik-rejik sing lawas sing tau diwi juga rejik-rejik Pak. Ngomong kok pengen milih juget mari. Iya, juget semono sing arep juget. Parmane kae golek. Apa? Kebelak, kebelak. Apik pariwisata sing kadungono tari manuk khususe pariwisata aku iki ben sing usah nganggo pitik-pitik wis aku ndase kuwi ben cucuke wis ono sumpah wis Pak Brom sing usah ngundang nek akan toko dindi wis apik wis iki sing duwe topenge kolok iya ono tinggi topenge dolan maju sing macak wah cucuke cucuke tepale asli topenge asli otomatis ada orang suara di gitu gondolan itu langsung ada kendang di keplak tau itu langsung kok bisa kena anu tak kan karena ini refleks tali sekalor sekali temenan acil kagetan wah udah jatuh kan jira alam bu ini cil abis kena jeruk ini pernah bisun kan koncoan yo wis lawas. Lawas wis. Padha kan wis ngerti kadhane keluarga bisun. Yo ngerti asline. Kan kabeh keluargane anjlok. Nah. Ih, asline keluargane anjlok ambek keluarga bisun iki sing akor. Bapak bisun nang dibapai kae. Iku ding sapa lek? Sampai seprene iki. Sampai seprene iki mulai durung bisun lahir. Iya, rungu iku jaman biyen mulut cumra gitu sampai saya ini dorongan tau ya tapi caranya kelendir warga ini pernah bisa bisa maupun ini ya benar-benar cocok kalau caranya kelendir kakek isu jaluk sepuro yang riko ya sajane sak beneri isu niki demen yang adik riko isu niki wis demenan wis pacaran yang adik riko pernah itu masuk kocokan adik pun kos jemput ya mari deh orang pada cinta ya ya mak masuk masalah li aran jodoh aran jodoh tapi masuk situ li tolip bener bro jayo isun isun kiwis cinta temenan saya gigi tiga kondingan ya amri keluarga di penuh abi keluarga isun bersatu supaya isun bisa jadi labi jadi rabai caranya gitu ya gitu ya iya iya pahamu kok cil ngomong kaya kresik narik iya ya awis iya awis paham iya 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 dong lah ngomong yang jelas ya tugasnya penuh yuk gitu gigo gitu ayo ya mau iya awis tugasnya sen gitu ga iya iya saiki awake dhewe sewang-sewangan penuh mulia perono kan ora mbah penuh isun dene mbah ana kedadian parang kok tapi kudu diawasi aja sampe engko iki ngelantur mrene ning dalem ya ditenone ya iya oke ya saiki sewang-sewangan penuh mulia isun boleh oke yuk sampe-sampe
Indian ya. Iku mana kau di pagri ya. Eh sila mau mari tak mendai. Dari. Terima kasih. Dari Amain, Ma. Amain? Main di mana, kan? Ya, leng keleleng Banyuwangi. Keleleng Banyuwangi? Ya. Kenapa apa itu mau? Kenapa becak? Becak. Isan ini bahasa gedingku tak geng. Isan ini bisa medurut tapi bisa ngomongnya. Ira harus belajarnya biar Pak Ira, enak. Kok biar Pak Ira mau makan anjay? Bu Mak mau metu apa iku ya? Pamitin nanti mau. Pamitin dengan Roxy ya Mak? Hah? Ini Roxy kono blonjo. Eh bian yang Roxy? Ya. Mak tunggu parah dia nih. Kesele awak ki betong doron. Aduh, iki. Lulan ngendai. Maksudku serang kesele awak esok. Iri kok kesel. Nah, iki mau mana? Jangan picit kita kang. Ya enak deh, masa. Ya iya enak Riko sudah kesel. Iki mau deh mandek nong daerah Mandor kono deh yo. Hah? Mandor. Paparan nih Mandor deh. Kampung Mandor Mandor itu. Iya Mandor itu saparan nih. PLO nih kok kan daerah Mandor iku, Dek. PLO Mandor. Iya, males les terek iku. Eh, kamu Mandor kene. Iya, Eko. Ngono Pak, Eko merono kau. Tuku is. Tuku is. Masalah is enak, Dek. Rika iki aja macam-macam is ngomong enak-enak Rika. Arep maru Rika nyengson. Ah, arep maru. Ono ngomong is enak. Isiku macan, moga ini kalau kakak-kakakan dia ngomong enak kau. Isu ini kan mau mandek deh. Oh cepet, ya. Ngomong enak-enak, mau macan ini kan kurang ayam, kurang sama, kurang sama. Kolong ibanyu. Eh jarangan ya, ada zaman mau iku ya, Pak. Papi. Papi. Eh, ana mau tukang nyelok sapi ku kelendir kok. Papi. Papi. Ya papi. Ya kaya. Jadi kita ngomong sapi ya. Masa segede kula masa biangan ya Bapak Ira ki, Lek. Abu ama. Mana ngomong is enak kan ngarepe mana? Kamu bae papi. Wes iki wes ngruweti nek kene. Longgo mana jelas. Longgo. Tojo Len. Riko iku mak wes
rabi wis puluhan tahun isun semene gede nih mage sing paham dia ngomongnya biapa ya Eko ya sedia aku ini biapa ini tulang aku wong isiku masa uang ah jelas no cok isiku masa uang ketika kan cerita nih ya. Bapakku mau teka anu teka bom aku mau terus Eko ngomong pemilik didikin rai Eko mene didika pandai boom mantap kok pandai boom aku kan teka umbe-umbe Eko deh Eko yorok diterjen Eko diterjen cok lobot maning teko pantai bom teko pantai bom iku ngulon mau pas non nganter ngarepe kantor PLN PLN ah iya iku ngepus isun pertarun iku di ngepus ikiro iki biapanya kucing ngepus ah tuku is nunggu niku tuku is masalah kehilangan no is kono ku halus duh wes iku ya le kira-kira saiki lendi le mak maksudnya itu tuh mak mak wow itu kalau dijelaskan beriak apa itu sulungnya ya kita ngomong apa ini nyala kali itu maksudnya itu tuku es tuku es ngelok itu ada ngelok jari wong Banyuwangi jari wong Banyuwangi ngelok ngoncang tau di maturan apa leka oh apa leka itu deh iya pak ya, ini yang ngumpul-ngumpul isi duit kabel anyar pak kabel mana ya? Kabel anyar Riko kan etnis Meduro ya etnis Meduro Riko ini rumahnya ini tambah paham Banyuwangi tahun saya ini kan 2019 iyo iyo maksudnya 2019 iyo. Ini ringkuto Banyuwangi ini ono Banyuwangi festival tau kurung-kurung loh Seng luar biasa Seng kuning tawon kok Seng dari tau roh nih kok Banyuwangi festival tau roh mau tau roh aduh kira roh ya kan roh pisang wes gak roh dijak ngomong aja busi busi bisu ayo semaur gitu-gitu dijak ngomong mas ya rekan-rekan sepeda motor ngomong busi kau gitu-gitu mak abi apa biar gue bisa lu ngomong Banyuwangi festival ring tahun saiki periode saiki kan periode saiki iki ono 99 Banyuwangi festival 99 atraksi 99 kegiatan wih karyaki iku podo abi 99 aku podo abi Asmaul Husna kan Asmaul Husna itu ketika aku parbian iku lek sembilang-bilang makan itu kan jadwalnya harus di apa-apa ngomong ngecepres kayak gitu sih besok deh aku bon ha? bon? Ya mana aku bon? Bon aku cabur itu kok ya mulanya pak kadung aku romo di kampung ono no kegiatan bon aku jalan mereka Banyuwangi festival Banyuwangi festival makanya Riko dek abim ding ya siro kan makin nom ya karir Riko makin ake ya pokoknya kelenti ono acara bareng festival bareng iki Banyuwangi teka ono ya deyo milu berpartisi sapi partisipasi sawedus partisipasi ayo gediku ya nyekel ae kok HP kang ngono kamerone kamera jare kang iku Facebook iku ya kamera ha iku smartphone gediku smartphone aji Roki meneh munduk solong ya ditutup iya wis sakoleh munduk paran maksudnya belajar ngaji atau belajar sekolah gitu gitu mondok itu waduh si sopo jol itu deh waduh sopo jol dirawatan Rika itu ya kan jaya masalah kan katakan apa jaya jaya kan sih nek moga moga tere eh kopiannya lo kok kono benis turi-turi putih moga turi-turi putih moga lah masalah itu kan siji sama teh wadah besok oh atau sih itu pernah iya nih jadi wangku aja kali arep lunggu ini mau siro suko boleh atau eh jenangi siro suko jenang ngano nopo jenang nikong gitu nopo jenang silu dan mau setakon panganan
aran jeneng jeneng Asemah iku ya. Oh, kula kancil masuk Asemah, kula lanang kula. Dewi Asma, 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 nama-nama. Oh, kancil kula, Pak. Ha, kancil nyolong temon. Dudu kancil. Yo nyolong niku sinten? Halo, kenal lho. Oh. Sampeyan pasti dereng kenal kali kula. Oh, lek iki ana meduro iki berarti teko meduro. Satana kelahiran, Pak. Kayaknya gua riko tutul sate kami merapatan iku ya, Pak. Ali ya. Biasa biak kul sate keloro. Oh iya, sak Bang Abu ora sing Korea kalau pae kapun sapi. Hah? Anak ibu tidak ikut sapi. Bos, akan temenan nang itu. Asal mula bisa ngundang. Eh, ha? Mulia neta. Eh, dia tak nak asal mula tunggu ya. Temenan. Ah, makan itu wong seneng mangan kacang itu. Kacang. Kacang, kacang. Sulung, kan? Jadi kok keloron, tumben-tumbenan. Ah. Oh, yang ada hujan, sing ada angin, jadi kok ono kabar paren mampir mriki. Oh, pancene terang niki ya, terang. Iya, terang. Pajelas, Cok, pajelas. Eh, iki ngomongi mental pisan. Delok enggak kok seneng ngene iki. Percaya. Hah? Mau iki. Oi. Ojo lek tenang ae, wis to. Tenang ae, kurus. Ayo kok asik ajuri iki lanang, Le. Oi. Eh, anu, ana urusan bareng, Kang. Ana urusan bareng. Besek besek ngomong ngomong masuk lu besek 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 ikut besek besek le eh besek bor adung jari wong Banyuwangi kan besek besek adung kater wah kemana kater udah ngetan ngetan dan ngetan yo pak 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 ngapunten gini ngapunten batur ya cok cok mak semak yang tuju asa bayi tojo bayi tojo oh, lek wah mene parek mene sing tukaran benar ta pak benar ana urusan mandi kok biar wis ngomong selereken ngedan iki kula niki nggih jane nggih sekaken teng mriko wah iya nggih sampean kan eling waktu sampean ngunjuk manggis mriko iya molong manggis nggih teng nenge talemong talemong eh gembek niku ya dek talemong gembek niku ya iya sampai mau sumerap seng seng SBS mari wes motor serius ini pak motor serius iya jake ngomongin ki abis itu ya sampai kan kodoh manggis nih kok iya teng telmung nih kok iya ini ngikuti anu nopo tilum kali parok mani kok oh kuat jajan jajuan nih turau turau dedong mon siapa kali parman ini ya Sampean ban tak perbajo. Mbok nang ngoca go. Engge. Kulo coco wong. Oh, kula niku nesur ka panjenengan. Nggih. Nggih. Lek. Pak, lek awake riko apik ning njaba tho ya. Wis. Tapi ning nyatane riko nang jero ati riko rusak riko ya. Iki ngomong bareng sih. Ojo ngomong bareng, ojo ngomong bareng, Dik. Eh, kok kok ngomong bareng? Riko wis ngerti sapa isun, Dik. Ha, riko Banyuwangi, Dik. Lah iya iki lari mau laporan ya. Waktu ison molong manggis ya. Riko jari turu abi pareman. Eh kan ngomong iku lah Riko no mau. Lari loro. Riko iki kare percaya yang biwa gak yo? Loh, nyatane wong iku adu-adu teko kono mere ning ngelaporan nang ison. Dadi niat adu-adu itu Riko nyang ison. Lah iya nyelas ketiku Riko sale. Berarti Riko iki sale ko Riko iki. Sale ko. Sabar Pak, sabar parane wong tuwa ketiki. Iki wong tuwa iki lho iki. Iki ngisor jare turu bi pareman abe kapanane jani. Ya iku apa iki wis. Alah. Nek kan kok jago diku kan. Ono wis nerane iki. Iya Pak, iya Pak. Hah. Wis nero malam Jumat. Saya pas liwat ngarepe kamar. Emak iku turu bi pareman temenan kau. Ayo. Hei. Ayo, anak anake dhewe wis ngomong e. Oseng ka, oseng sing turu bi pareman. Oseng, oseng. Mbok nanya ora tak ngerti urusan orang tua. Nek iki diwane iso iki sing kuwi malah ora bilang. Mbok anak nabi bingoca mun tak cana ore. Nek iki aku dipercaya ambil wong rek iki percaya nabi dhewe.
megawe keringet metu terus sakulih peces ha makani rasa keluarga ya ora mairo turu ambi parman riko ora percaya ambi wong loro lho mari sing percaya sira dewi ngomong iya sih ah ayo kang enak mau segitu yo kadung kepengin jelas sih lari mahal aja ke digoleki digoleki tak kudu jelas sih ayo ayo barbarane wong tuwek ketiki iki wong tuwek iki lho iki iki sejarah karo Robi Parman abe kepanane dia ni ya iku ah kaiki wis alah nek kok aja ketiku kan ono kuwi larane iki Pak iya Pak nggih wis nerok malam Jumat saya pas liwat ngarepe kamar emak iku turu Robi Parman temenan ya ayo he ayo anak anak e dhewe wis ngomong nggih oseng ka oseng sesing turu Robi Parman oseng oseng Bu nanya orang tak ngerti urusan orang tua. Mereka kedua lesu ini kisih kumah bimbang untuk nabi lalu. Bu anak nabi bingoca, mon tak cana orang. Tapi kalau kisih kumah tak nabi uang mereka kan percaya nabi ini dia. Eh, emak curai, emak cakap apa? Sabar lah pak, solo pak sabar. Masa aku waktu megawe keringet metu terus, sakulah peces, ha, makani rosa keluarga ya. Ora mairo turu ambi parman Riko percaya ambi wong loro lho mari sing percaya sira dewi ngomong